loro ati tombo ati menengo cangkemmu loro ati umume lo tombo ati iku 5 wernane kaping 1 roh tangga gelange gedhi ya loro ati wi kaping 2 diapusi bojo ya loro kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu loro ati wi kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat masalah tak nom-nom kaping 5 duwe entek diapusi rondo salah sawijine mesti tau ngelakoni kudu sing sabar yen ra sabar stres terus mati. Rungokno ibu-ibu kuwi nak bojomu rong duwe dhuwit aja ngayal tuku gelang mesane wong lanang nyambut gawe boyoke sampe pedhot kowe njaluk gelang tukono karet lho Pak ben marem atine enek tanggane iso tuku gelang loro atine pengen tuku gelang mesane wong lanang nyambut gawe nang wengi kuwi lho kuwi tenan aku apa meneh ora bemu wong lanang itu adalah kepala rumah tangga tak omong ngono wong wedok iku kudu manut karo wong lanang rungokno kowe ya bener lah wong lanang ra duwe dhuwit ya menengose aja ngeyel tuku akhirnya ku wong lanang utang mekar neh diubet-ubet sabar meneng oleh bemu malah curhat